Selamat malam wilujeng dalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam Mas. Iya, Mas Gareng. Kowe gak pengen salaman? Selamat malam Om Gareng. Wah. Om. Ya ora apa-apa, sesuk atukno iPhone lho. Diceluk om kok langsung kenduk iki ngopo? Ya ora apa-apa, semangat Sugar kok. Daddy nih namanya, Sugar Daddyku. Weh. Sugar Daddy. Sugar jadi ya, Pak? Sugar diri om. Om sugih ngewahi Oh, no. iPad. Yo gampang, pokoknya kos-kosan aku sing ngurusi, Duk. Weh. Dibayar. Iya lah. Lah wong wis lulus kok Lah, lagi enggak, mikir iki wis kos-kosan lulus iki lho. kok. Lho, wis lulus ya? Wis toh. Wis kok. Ya ora omong dik wingi-wingi yo, he. Nek omong dibayar. Yo ora wong aku dhewe butuh duit kok. Mbak Neha. Nggih, Mas. Wingi sampun lulus nggih. Alhamdulillah. Bulan Nembe mawon. Oktober tanggal pira wingi? 15 Oktober. Nggih, ngapunten mboten saged mriko kaping Nggih. ujun wonten acara nika. Mboten napa-napa. Acara napa to nika? Kula teng Nganjuk wonten acara piyambak. Enten napa niku? Nggih keluarga. Oh, Lamaran mboten. no lamaran. Ora. Maksudnya kono ngelamar kerja ku lho. Iya, Iki ora kok seumur, ora kok sombong Mas Akbar, pancen kru dari Astabrata menika ya hampir keseluruhan sarjana. Oh iya. Malah keporo enek sing magister, Mbak Neha sarjana. Sing bunang? Sing bunang sarjana. S2 fisika. Wah, magister. Malah ora nyerempet kesenian belas. Nek bahasa daerah lumrah. Pedalangan lumrah, karawitan lumrah wis duniane. Iya. Sing bunang S2 UNS fisika. Oh, berarti dia meneliti tentang bunyi Molekul-molekul. molekul gamelan. Iya. Luar biasa. Ning Gamelan ada molekul. ning estu luar biasa. Arep mbok tes ora apa-apa. Tes. Iki ora guyon. Lho nyepeleke karo Astabrata to. Mosok ora guyon? Dipegangi mik. Nun sewu Mas. Caoske sing bunang Mas. Ngono mangsaku kok S2 fisika niku. Kuwi dadi roh pira Asmane sih asmane. Mas Hirman. Mas Herman. Bedhek ana. Ya nganggo mikrofon to kok gonding lho. Heeh. Jal bedhek ana fisika. Estu lulusan fisika Mas. Incis. Iya. Jal bedhek ana roh fisika ora sampean. Fisika saiki upama rumus fisika tentang gaya. Yo, Gaya apa? gaya gravitasi bumi. Gaya gravitasi bumi. Yo, rumusnya apa? Gaya gravitasi bumi kuwi disimbolke F. F. Rumusnya ketetapan gravitasi dikalikan 2 kali massa per jarak antar dua benda. Pucet we, Iya. pucet we. Pucet Dian. genah ora we. Bocah iki yo fisika tenang saiki. Gravitasi bumi roh ora kowe. Oh iya saiki rumus tekanan. Yo kowe nyoto fisika kowe. Ngaku. Bringosem jembar jenggotmu mbok ingu. Oh muni yo tekanan. Tekanan itu rumusnya gaya berbanding terbalik dengan luas penampang. Oh gaya berbanding balik dengan ruas penampang. Piye? Oh alah berarti nek kowe kakean tekanan kowe berarti kakean gaya. Ya ora kuwi rumus fisika kok iso terus. Laras. Saiki rumus kecepatan. Kok cek neh. Akeh no cah fisika tenan ora? Yo kecepatan, yo kleru di streaming didenda wong sak fisika kowe. Kecepatan ki oke, Mas. Iya iki lho. Kowe njuk GLB apa GLBB? Nah, bongkok kowe. GLB kuwi gaya Lurus beraturan. lurus beraturan, nek GLBB gaya lurus tidak beraturan. Berubah beraturan. Oh berubah beraturan. Iya lah, aku biyen yo iso fisika rek. Sing GLB. Kecepatan. Iya, sing tangga kelambatan sapa to kowe iku? Jarak tiap satuan waktu. Oh, jarak tiap satuan waktu. Saiki nek GLBB. Lho oke. Apa? Nganggo sing dengan kecepatan awal apa dengan kecepatan pada waktu tertentu. Mumet kowe, mumet. Saiki ganti GL Pro. Hei! Fisika kok GL Pro berang lho. Gak enek GL Pro. GL Pro nabrak kowe. GL Pro nabrak kowe. Piye Bang? Mbak Neha piye rumusnya tekanan piye iso baleni omongannya Mas Hirman apa ora sampean mau? Tekanan Aku adalah mau Mas. Gak sing anu gareng sing tak takoni. Ayo. tekanan. Heeh, mong piye? Tekanan itu gaya Heeh. per anu Piye? Gaya apa ngapa? gaya karo anu modis. Nggak iso gaya karo modis. Nek kakean tekanan berarti kakean. Gaya. Kowe kakean tekanan ora? Ha Neha. Mboten to, mosok bahagia niki gak ketok tekanan ngono lho. Mosok iki tak tekan gak kerso blas to.
Lah sampean lagi tekan nganjuk kono kae. Iya urung. Tekanan lagi tekan nganjuk. Ya. Yo cah seni yo ngono kuwi. Cah seni ya ora Nah, kowe ngerti ora rumus seni ngerti lah. Apa enak rumus Enak seni. emang ya? Lho enek to wangsalan. Oh, iya. Terus bangsane kae. Betul. Tanya jawab gending. Mosok yo gak paham tak warai kok tak warai. Ya, Mbak Neha, Nggih. ngaturaken tetembangan nggih. Lama Mas. tidak mendengar suara panjenengan. Nggih. Iya. Sudah lama sekali. Sudah lama ya. Lah niki pikantuk bocoran Mas. Apa kuwi? Tibake Mas Herman niku piyaine kembar ning lanang wedok alias dampit. Lho, suara sapa? Heeh iki aku diomongi. Sapa? Bake sing lanang Herman sing wedok Hernia. Mas aku. Yo, anu niki wonten pamundutan podang kuning menapa ninggal katresnan. Monggo, bebas merdeka. Napa, Pak? Oh podang kuning mawon. Kuning. Podang. Permintaan terbanyak apa Bang? Podang kuning. Oke. Ya, podang kuning ya. Ya, Langsung nganggo anu wae, dicara sragiran ben ora kendus. Cocok, suasanane. cocok. Yo, Mbak Neha, podang kuning. Buka saka kendang Jaipong Mas Arya. Yo, langsung digawe cara sragiran. Tateke. Ya. Ayo yo. Iya, iya. Iya.
luar biasa salut karo suarane Mbak Neha ning yo salut karo sing ngendang Kok iso salut karo sing ngendang lho? Mbak pawakane kaya endang tipung lho yo iso bergeseran jamak luar biasa Niku pun putra lho Mas. Oh pun putra lanang apa wedok sidane Mas Lho kae cowok. Oh berarti munggah ketengen kae ketara iki Lah lah. tak warai kae kena takok aku no